Ing jaman rumiyen wonten kalih kraton ageng ing tanah Jawa. Inggih punika Kraton Jenggala lan Kraton Kediri. Kalih kraton punika saderengipun nate dados satunggal. Ingang sinebat Kraton Kawiripan. Waduh kalih keraton punika tansah rukun lan boten tumados peperangan. Raja-raja saking kalih kraton punika lajeng sepakat ngiket pasaduluran kanthi calon menikahaken putra-putrinipun. Putri Dewi Sekartaji saking Kraton Kediri dipun jodohaken kaliyan Pangeran Panji Asmoro Bangun putra saking Kraton Majapahit. Satunggaling sinten kraton Jimbolo kasenggeninggungso amargi tahanan boten aman dewi sekartaji kapak songong sih lan ninggalake kraton dewi sekartaji tindak adoh ngantos dumugi satunggaling desa ing papan puniko piyambake pun kapanggih kaliyan nyai intan satunggaling rondo ingkang kadah tiang putri kriting abang kriting ijo lan kriting biru janganngka Dewi sekartaji dados anak w topda punkor piangga baikpun singkat nalika kesang monten India nyaintan keting kuning asring dipun perlaku boten adil piyambaki pun tansah dipun dahuh nyambut damel dene Mbaku Mbak Yunip -mbak namung kesang kanti san. Kawe tawe fukdal salat Perang sampun rampung lan kahanan keraton malih dados aman Pangeran Panji Asmoro bangun Lajeng goleki Dewi Sekartaji ing pundi-pundi Nanging boten kapanggih. Ngantos dumugi satu ngaling pawartos Pilih wonten satu estri ingkang mirip Dewi Sekartaji Wonten ing satu ngaling deso Pangeran Panji Osmoro bangun lajeng ninggalakan keraton lan ngembora. Dumiki desa dadapan pianggapi pun kapanggih talian pok rondo. Pangeran Panji lajeng dipun angkat dadus anak dening pok rondo. Lan dipun pari nyiasmo andi-andi lupa. Mbo Rondo lajeng paring pawartos pilih badhe ngadani sayembara supados ande-ande lumut saged dikantuk pasangan. Nyai Intan ingkang mireng pawartos punika lajeng ngutus kleting abang, koting biru lan koting ijo kangge melu sayembara. Nanging kleting kuning mboten dipun paringaken melu. Naliko bakyu-bakyuni pun Tidak dateng papan sayembara Kleting kuning namung dipun dawuh Mumbahi sandangan Nanging piang bagipun pun Poten nyerah dan lajeng Nyusulkan di piang <tuh>

Sabun jare mbok dadapan ngedebake siji poko siji parakoting kanthi ura-ura. thank you si para kleting diadepake marang ande-ande lumut ronyo toka ditolak ditolakkan di aris mulosa banjure podo bali ora wotoro suwe kleting kuning toto-toto lawang embok rondo dadapan kelenteng kuning, -kuning Bo. Kue meringat nopo. Kulo aja ngunggau-nggai sebuah jalan di lumut. Fungsi ayu-ayu ayu di tampe, kemana itu? Bisa sama Bali, woy? Kulo mertem Bali yang anak sampe olah dikari gede, Bo. Yus, tarinya anakku. Jika ini bocok dulu. Mbok Rondo marani panggone ande-ande lumut banjur nembang Kulau tempeng kok dak moton namo ni calon gara wabu. Mbok sa dak ngomong kok sampe ngeri ngerti. Satenane niki putra ni keratan janggolo, nami kulau panjang asmaru bangun. Mbok niki sejah dini nami nipun dewi sekatarji. Nyawo gusi, nyawo nga ten, den, kulau moton ngeretas den.

Sekartaji kadhangus rapok rono dikersake kaboyong ing Jegolo saiki uga kundur ing Tambaboyo Sasambunipun penyemeran kabuka ceto pilih andan lumut secatosipun pangiran Panji Asmarabangun lan kethin kuning inggih punika putri Dewi Sekartaji Pangeran Panji Asmara bangun lan Putri Dewi Sekataji pungkasane pun saget manunggal malih, kadhas ingkang sampun dipun kersakaken wiwit rumeyin. Kekalihipun lajeng konnur dhateng Kraton Jenggala, Goa Kadandrem men lan pasduluran antu wisipun Jenggala kan bediri. Pagatan jariyos ande-ande lumut Jari sebab kata Kasetyan, kak ingkang pungkasanipun pun tanpa masih lagi kebagian.